kula seemut sampean paling kelingan. Abah lek nerang niku ngene. Madhepoke blak guru MI, guru SMP sakulan oleh amplop. Begitu nrimo amplop, aja mok kesaki langsung. Madhep kiblat sik, terus kan ngene Gus. Tiro siapa? Alhamdulillah. La haula wala quwwata. Lagek di. Isa. Nunjuk nilai syukur tenan, marem tenan. Senajan bayarannya mek kur 300 wong guru MI. Tapi awet. Lah wong mukmin ngono kuwi. Wa in asabathu dharra sabara. Wong mukmin nek oleh musibah sing bahayani, sing larani merugikan. Mboten gurundel, mboten apa-apa. Dilokne nggih mboten nesu, difitnah nggih mboten nesu. Gusturi dilokne apa ae? Paling jawab ngene tok. Emang kuwi pikirin gitu aja kok. Terus pundi? Emang kuwi pikirin gitu aja kok. Ora dilebokne ati blas. Biyen difitnah zina karo Aryati, Gustur mi. Difitnah gendaan karo Aryati. Yo gak nesu blas. Gus, sampean difitnah ngene. Emang kuwi pikirin gitu aja kok. Repot. Ngoten niku fitnah dilokne wong. Mok lebokne ati rugi dhewe. Atimu kemeropok terbakar, nesu ngamuk. Lapas ati nesu, wayah adzan, wayah komat, wayah salat. Salat pas ati nesu, mulai takbir sampai salam. Yo ora kelingan blas karo pangeran. Wong atine ngamuk, rugi berora. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Krono nikmat disyukuri fakana khairon lah. Akhirnya kenikmatan itu membawa kebaikan.